terus wadmuhu khaufan wa ta'aman inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin lan padang ngekeh-kehenan donga.
ngene tok, Bob. Kowe rumah sambayari ora karo rombongan. Ya ora tapi wong iki sak rombongan kudune ya aja menyiksa maring aku. Aku wis disiksa ket mau mlaku kok ngisor adoh tenan. Terus Lho diring-iring kaya dituntun kaya wong picek malah rumangsaku. Oh apa ya cari bintang tamu kok dituntun kok ngono kae sing nonton kowe. iya. Ning kene malah isih disiksa meneh. Siksa kepriwe? Lho ora mandeg-mandeg. Ora marek-marek kepenak le joget sing apik. Lah ya kepenak-kepenak ya kene nganggo pernafasan ngono. Iya, Kok iya, bedot kepiye? iya. Alhamdulillah. Wujud rasa syukure warga masyarakat ana ing Gondang-gundekan. gondang gendakan menika. Gondang-gundekan. Gondang Gundekan. gundekan. Desane Tempuret menika. Tempuran. Oh ya, Tempuran Wanayasa. Iya. Alhamdulillah wujud rasa syukure warga samarakat ana ing kene. Masyarakat. Alah, lah iya kowe mau apa jenenge? Masakarat. Masyarakat. Iso ngomong ora? Iso bahasa ora? Iso ngomong ora? Ya iso ning kene kok kon ngomong kok mosok ora iso ngomong. Caca. Masyarakat. Samarakat. Lah sing marayo ora cetono. Ma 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 SA SA RA RA KAT aket. Apa? masyarakat. Masakarat menika wau. Ya. Ya masyarakat menuntong. Masyarakat ana ing gundekan kene alhamdulillah ngujudke rasa syukur mau awan wis nganake ruwat bumi. Ya. Saiki ginelar tasakuran nanggap ringgit purwa sak dalu natas dalange sing kondang kawentar nganti-ngantine dinyiptake lagu sing agi spiral. Lah yo Viral. heeh viral kowe mau karo lagune kok ngene. Piye? MBG Mas Barno ganteng. Apa ya Rak? Alhamdulillah 50.000. Apa ya ora seneng? Donge sing alam kowe ne. Lah iki wong cerdas aku dingin aku ya 50.000. Iki kena nggo tuku micin sak keluarga asin kabeh. Micin asin apa ya? Ya ora kok ngono kok. Lezat. Gurih ngono. Lah ya ngujudke rasa syukur ki nganake pagelaran ringgit purwa. Alhamdulillah dalange Ki Atmo Subarno saking Kali Bombong. Kali Bombong. Ditungake warga masyarakat kene muga-muga dadi masyarakat sing teguh kukuh rahayu slamet kaya mau sing diucape karo Pak Dalang. Amin. Padha guyub turukun lan Guyub rukun. lah iya no. Guyub tur rukun. Lah iya warga masyarakat kene muga-muga kabeh guyub turukun lan medeni no. Lah iya iki ora guyub lan rukun kepiye? Ayo. Sing sugih, sing mlarat, sing tuwa, sing enom, sing lanang, sing wadok kowe padha njegong kabeh samarata. Iki jenenge kekompakan sing hakiki ngono cara-carane kowe ngono. Ning yo ngati-ati sing lungguh ning pasir mengko kena penyakit little body. Silite gatel klebon wedi. Oh dadi tengunen ono malah bahaya. Iya. Jan. Iki Wis saka guyub rukune warga masyarakat ing gondang-gondakan kene njur kanthi rasa ikhlase nggone ngrumangsa urip nang alam donya urip ana ing bumi. Manungsa urip kuwi diuripake ana ing bumi, urip ya ning bumi besok yen wis dipundhut karo Gusti Allah ya mapan bumi. Mula yen ora gelem mensyukuri karo bumi, ora gelem sedekah bumi, ora gelem sedekah bumi, kuwi jenenge wong sing munafik. Dene saranane werna-werna. Sarana nanggap wayang kena, nanggap pempek kena, nanggap rudat kena, nanggap ngaturi kiai kena. Ning watone tujuane kowe mensyukuri nikmat Tuhan. Nikmat Gusti Allah ya kuwi sedekah bumi. Lah ya kowe ruwat ateges ruwat karo rawat ki ya padha ae. Ya, ruwat rawat rumat. Lah ya ki arepe ngomong apa ki mau dadi kelalen kok ya. Iki gara-gara yo ditubruki ae ngono kok ya. Ya terus. Kok guyu ora ono sing lucu kok diguyu. Engko sik. Iki
alhamdulillah ning kene ya apa ki jenenge wonge padha kabeh dhuwure. Ki apa ya dukur ngono. Oh iki berarti jegong kabeh to. Tak kira ana sing ngadeg ana sing jegong kok dhuwure padha kabeh ngono. Kowe ora ngomong ngadeg to ngaling-alingi sing mburi, rumangsamu kaya boboho kok ngono kok ya. Cah ki ning ndi ana. Ning Karangkobar ya petuk ki cah katon, ning kene ya katon. Alhamdulillah muga-muga sehat ton. Hah? Kapten. Reng Anggareng. Non. Woi, aku tak nyela. Ndi sing Kireng kene wonge. Woi. Sih, kidul kae. Lah, Ah, wala iki Mbak nasihat nika. aja kleru. Lah, Mu sehat. Iki awake dhewe kan lagi nderek. Sik awake dhewek ndak sing melu Iya. sapa? Lagi nderek ritualane wong mau jare wong gendakan, wong Iya gondang-gendakan ki mau. gundekan. Heeh, gundekan. Wong gundekan karang gondang apa gondangan? Gondang. Gondang gundekan. Pak Desa Gundekan, Tempuran. heeh. Nah iki Kepiye? sarane mono ki wong kene lagi pada tasakuran. Terus sing bener kuwi mau wis diruat karo Mbah Marjikit. Nggih, Nah, leres. ruat menurut BMKG. Pak Keme, Oh, Pak bikin jaring rumat. tak kira Nah, BMKG. jadi jumbuh karo ngendikane Gusti Allah. Nggih. Heeh. Nang surat Al-A'raf ayat 56. Lho Nah, iki iki. babagan kok ngene iki. Wong kuwi aja pada gawe kerusakan nang bumi. Dadi kudu dilestarekna, kudu Iya, dijogo. kudu dirumat sing bener. Oh, ngono kuwi. Firmane kaya niki. Nggih, pripun? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Sing cara jawane aja pada gawe kerusakan nang bumi sawise dicipta nang Gusti Allah kanthi ciptaan sing apik. Oh, ngono. Dadi ora kena Ben rusak. bumi kuwi berkahi Heeh. kudu dirumat, dikelola. Oh, bumi kuwi ndake wong wadon to? Hah? Yung bumi ora ono pakmi. Wong bumi lemah kudu pakmi kudu kok. Lah ya tak kira bumi ki wong wadon, jane sing paling gedhe Iya, dhewe. kudu dirumat bener. Sing wong wadon ya kudu dirumat. Wong wadon kudu dirumat Lah ben iya, berkahi. Mergo wong wadon kuwi wong sing paling ampuh dhewe ning donya kuwi wong wadon. Bener diterusna maring kalimat ngarepe ya. Kejaba wong urip nang bumi ki ora kena pada gawe kerusakan sawise Allah wis nyipta gunung ya wis indah banget anak tandurane pirang-pirang aja dirusak. Ono sing paling indah gunung kembar, Iya ben masyaallah. berkahi. Terus apa sateruse wadnguhu khaufan wa ta'aman inna rahmatallahi qaribum minnal muhsinin. Lan padha ngekeh-kehenan donga. Padha ndonga maring Gusti Allah. Sebab sak temene rahmate Gusti Allah kuwi luwih cepak tumrape wong-wong kang padha gawe kabecikan. Iki nek wis tekani babagan insana ana miksa grip kaya ngene iki Iya. aku ya ora pati mudeng. Jadi panggung iki ya bisa nggo gawe tontonan ya nggo gawe tuntunan. iki tuntunane wong Mergo urip. Tontonan kuwi sing iso kudu dadi tuntunan lan Nggih, kudu dadi bener. tatanan. Nggih. Nah, Terus sawise dirumat kudu disyukuri. Wau wis dingindakna karo Pak Dalang. nggih. Dalile pripun? Allah wis ngabaraken dateng para menungsane niku fa ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adzabila sadib. sadib. Aku yo ngerti sadipe kowe mburi. Allah kuwi wisan mertakaken sapa wong sing gelem syukur bakal ditingkatake kenikmatane. Nanging nek kufur ingkar karo nikmate Gusti Allah, Allah bakal aweh azab sing paling pedhi. Pedhi. Lah kok ngono. Wis kowe rong ayat bae nggo gawe Lah iya, pedoman. aku yo duwe ayat sing paling penting wong kudu anjing saka awal dhisik. Alif fathah a, alif kasroh i, alif dhammah u. Diwaca a i u. Tegese aku iki urip. Dadi yen wong ngerti ngerasa nek awake dhewe urip berarti kudu inget maring Gusti Allah.
inget maring sing gawe urip. Bare AIU ki bawatah babakas robi bando mahbu babi bu. Uripke saka sapa? Saka babi bu. Babi bu artine bapak rabi ibu. Nek bapak ora rabi ibu ya ora bakal teko awake dhewe. Gulantaran. Arepe lahir teko watu kaya Kerasakti ora mungkin. Ya. Ya Reng. Nggih. Ya sinambi guyon maton lan pitutur mbok menawa bisa kanggo nambahi Nggih. ngelmu. Ayo Pamundutan diselingi iki pundutane bola. Lho, lho, Rek lho, kowe lho, lho. sake nemen. Lho ya kaya koran iki malah Ya. akeh tenan. Nggih. Yo. Sadurunge iki diwaca ning aja kabeh sik. Nggih, setunggal pokok setunggal. Siji sik nyuwun lagu apa? Iki ana pundutan tukang laden ya ngersake lagon. Nggih. Ibu sing gawe masakan ya ngersake Oh lagon. nggih, iki tak wacane sik berarti niki. Iki sik kowe wacanan sing saka Taiwan iki lho ana Lho. pesenan saka Taiwan. Saka Taiwan iki saka Taiwan. Ya. Oh, alah. Iki lagi live streaming lho ning Taiwan. Diwaca nggih. kuwi. Sidu. Siki Iki waca ngono merek buku kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur do meteng. Dumateng. Oh iya tulisannya ora genah. Katur dumateng Pak Dalang lan para sinden-sinden sak yogonipun. Selamat malam guys. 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 Salam hangat dari janda Taiwan Irnawati. Janda, hidup janda. Iki nek ono randan ngomong ini iki jan. Salam-salam kepada Ki Dalang Atmo Subarno beserta beserta rombongannya. Salam kepada keluarga tercinta di rumah Setra. Setra selamnya untuk semua warga Gondang mau Request. request lagu dong Pak Blang setunggal lilo campur sari nomor kali layang tungo restu nomor 3 nerenen tampasan apa iki nari Tresnani. Tresnani. Ya. Semoga bisa dibawakan semua. Ditunggu nggih lagunya dari Taiwan. Sebelum dibawakan lagunya ada sedikit kata-kata dari saya. Weh, iki pantun mesti iki. Pasang surut air laut akan selalu ada. Tapi air laut tidak akan berubah rasa. Asik. Kok ngene iki? Iki kata-kata mau pantun iki. Kata-kata kok. Terima kasih kepada Mbak Eka dan Mbak Yuli yang sudah mau saya repotkan emot ngakak hahaha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Menika Kuwi saking- diaturi sisik lah mengko. Nggih. All artis terus kuwi diterusake diwaca. Oh nggih. Ya. Iki berarti al artis riyen. Ya. Nggih. Aturaken Mbak All artis Okta telu-telune. Virginia, Mbak Cici di dinding, Ya. Mbak Nisa Loding, monggo. Virginia. Ya.